Ngene iki lho. Aku iki jane rada prihatin perkara gending iki lho. Iya Mas, maksudnya prihatin. Sabare wong wedok iki ngono kuwi. Jane dibrenjani ta janjine. Masak ngene iki terus Mas itu ya ta. Kok trimakno ming pipine diciwel kuwi lho. Nek mentolo mestine ya dibacokno kudune. Trimakno ming diciwel iki kaya ming sabare wong to. Ngono kuwi lho, mulane aja nglarani atine wong wedok. Tenan kok. Enggak suka aku. Enggak suka aku. Ayo dilajutke. Janjane kowe ning ati. Digarap tenang saya penak. Garap tenang. Oh, lali janji. Pak Mas ya tak garap. Wes, sowo nenganku sing dhuwur. Ngene iki ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Karawitanmu dilaras sesarengan kalian Rama Musika matur nuwun saged